Segala ya. Ayo Kalimantan bakal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong ngedian Cempedak mas tutu nongko biyen cedak rawani kondo ning opo sliramu lunga ning gana mule ra kondo asik yo Riana dah saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung jare pendak rawani nembung rasane kaya wong linglung ya banyune sapon kare wangi atas sukuku tresna kurang bakal alo tak enteni yen masih purung ayo iya, ada. Ayo. Aduh, bae aduh. Hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang mas mulai nang tanah seberang Ayo. aduh bae aduh hatiku rindu kangen tenanan kang masku pulang kang mas mulai nang tanah seberang Beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan asa bendina aku ngelamun tekan omah hatiku bingung jane pedhok rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi banyune sapon kare wangi atas sukuku tresna kurang bakal alo tak enteni yen masih ayo puter mbak ya wasik ayo aduh kangen tenanan kang masku pulang kang mas mulai neng tanah seberang beninge banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan jos rina wangi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan
Wengi-wengi banyune sampun tak rewangi atau sekongkong tresno kurang bakal alon tak anteni yen masih purut tak anteni yen masih purut Oke. Baik, satu per